ra kleru karo Setiwadiku honong paprangan mulo kuwi bocah-bocah padha tak awi maju Setiwadiku tuwututono. Sekarang ini raja iki mbodo kali becik banjur cilik dilungake sangka negara gedhe Paten ana. Ayo sing ati-ati kowe kuwi Kang, temandang gawe ya temandang gawe ning kok aja ninggal kaprayitnan. Aja dumeh iki wong tua yang bener ya digugu yang ora bener ya mung disaguhi tok nek rasah dipikirake. Yen cara aku iya Dimas. Mangkat. Ditututi Pak Cilik Jiwa yen dijukuk batine jane kleru ora duweni pewenang yen kaya bapa Werkudara Pak Cilik Sedewa ngukui karo Ibu Wara Durpati. Kuwi tanggung jawabe sing kagungan ngono. Dulungake lan orane sing kagungan. Yen wa Prabu Punta diwara menggalake bab anane peperangan. Meki ora urung ya diparingake inggih mongko yen nganti Waratu Wara Durpati jengkar negara Ngamarta bakal komplang ora ana prameswarine. Golek meneh wong kok lemah. Kebangetan temen. Wis ora usah perlu kuwatir ora. Arak-arakan. Jepang ya ana. Saka ngendi-endi ana wis ora perlu kuwatir, Pak. Ning ya kumau biayane sing ora gemblung. Ana wong baru kakangku kok kon redhau palakrama karo putri Jepang ora wong edan. Ameng nek gelem ora gelem aku ya ora ziat kok ya mengga tak duduke dhisik ngono lho. Wis sing katututana Setiwadiku nyuwun pamit Kanjeng Rama nyuwun pamit rasa pamit minggat. Keperangguling mungso bawat nyobentar Sedewo onong parane kowe banjur nututi aku ana ing jabaning setinggil binatur kena. Iya, aja nganti dadi cuwaning pamikirmu. Mumpung cilik durung loro gedhe durung tekaning pati saiki becik Durpati luluh bakal tak boyong ana barang rejing. Satra Ngamarta yen guneman ora perlu dadak ngaping pindu. Gandeng aku gebacut ngedekake sayembara sineksen dening para kadang medune para kawuruh. Ora ketan musak kebiaring tatit paribasan kudu dileksanan. Cilik bisa ngalaki aku, gede bisa mati nek tak ulurake Kakang Mbok Wara Durpati. Ya apa? Wadalah.
Pantang pokoro wani karo sing tak medeni apa aja nganti leno kecekel meni rampung ya kena tak tibani tanganku pecah sira aja mayu. Mari kadek dalam. La la la. Long. Hah? Kilo tak kandani. Gustimu semaput. Wis genah yen kahanan iki mau ana kedadian klera-kleru nganti Pancakara. Ae wong sing goblok ya kuwi. Wong nang Amarta kok njur sembetengan areng lamar garwane Sinuwun Prabu Puntadewa apa nang endi-endi kan nek sing jenenge bojo dilamar ya ora oleh. Ayo kejaba nek tekku mono pancen wis bali ngalor. Ah sebabe bali akarang aku lunga nyambut gawe ya aku dikancingi lawang lunga meng jisbian ning gawa sak anake telu gawa kabeh ning yo kabeh kirim ke ngidul tak rilakake kono sapa sing ngresakake monggo. Oh kuwi yo oleh sapa sing lamar anjur saiki kowe aku golek agek madek-madek dilalai urung dadi bojone wis padu anak urung oleh saiki iki. Oh ayo sekarang yo dilalah le mati kok mengkurep tok kae. Waduh. Wis rusak iki. Kok mekutane kok lawas. Engkarangi kete sing anyar digentekke. Nek le nggawa anyar ya nggawa anyar, wong nggawa terus payu ayo. Ora ndene tuwa-tuwa kok bakul liket. Cara ngono kuwi karo nggo samben kok. Nek nggawa ki sing ngape kok ya didedeke ngono. Oh nek ngono kae ndek dhuwit. Apa isih diutange njur. Urung dhuwit-dhuwit kae. Ning dhuwit-dhuwit ning oleh utangan wingi kae to. Ngono kuwi nek ora ilang mongko rencanane mengko saka Ngamarta engko sore terus arep mlaku-mlaku arep. Sing ora-ora kowe iki. Konen tangi lho. Mbak ya semen kok lak ya tangi. Ya mesake konen tangi. Wis tang. Wis arep tangi. Oh. Satri gumulung mangertang wadya magire renang gono. Nanggono kawi gelar siro wang-wang karang wong perang ya cancut tali wanda. Kowe nututi aku kok nggih larian boten kula tututi mesakaken panjenengan dos pundi Durpadi dipun paringaken menapa boten durung nampa ngendikane Sinuwun Prabu Puntadewa ana satrio ingkang ngedekake sayumbara perang sayumbara pilih jenenge Setiwa kok larak tenan yung-yung ragil Pandhawa Setiwa ni ragile
Satrio Ngamarta nggih barepe Puntadewa Werkudara Janaka Nekula Sedewa ragil. Larene rak bagus. Iya bagus, rada lanyap. Iya, ning niku pancen bebayani. Nek Sedewa ki ra pati bebayani, Kang. Sing bebayani ki anak-anake ngono. Sapa wae? Ayo keponak-keponakane. Padane kaya Gatotkaca, Antarja, Antasena. Mengko nek rombongan saka Ndarawati teko ya Sencaki. Nek Sedewane iku ra pati ya. Senajan to digdaya ning dheweki nek kon kerengan secara kasar-kasaran cok ora dadi karepe. Nek kerengan kudu alus. Alus ngono. Alus ijen do ijen ngono. Ya dad cok. Wani ini nek kasar-kasaran mah ora wani, sing wani ya bocah-bocahe kuwi. Sing temandang. Mongko sing di Gatotkaca kuwi brengose wis nyemelang tok ngempul. Gatotkaca kok ngempul. Ning pancen sport tenan kok awake Gatotkaca gagah. Brengos. Nggih, brengos wong brengos ki akeh tanggal. Lho mangker yen. Dititik anggar gemujeng niku ompong. Ini Gatotkaca niku. Gatotkaca kuwi urung ngompong ya. Wes kok maido kowe. Karang ora ketara mung guyuming mak klecem ngono kaya ketutupan ngebros, brengos. Amune brengos kok ngebros. Tak labrak iki to. Ngatos-atos. Nanggir Gatotkaca wonten paring jauh paman. Orang ira jebul sing jenengi Prabu Bindirasa Digdaya. Tak coba kadigdayani sepisan kaping pindu ketiban tanganku bisa ora eling. Bareng wis rambah-rambah ora digayuh rasa. Mongko panggetake kaya katiping angin nganti kontal aja tinampa marang putraku Gatotkaca dadi apa kuandaku. Mboten perlu menggali kuatos. Paman Katri lenggah merisani mangki kula tandangane. Ngati-ati ya, Ger. Dewane mundur aku weruh celorote Gatotkaca. Nimblis Gusti Mulung. Tibane Kongsep. Sirae kok ora ana.
On. Lah iki apa iki lho? Tak dandanane sithik. Sing supaya engko njur kuat meneh ya, Kang. Wis aja kuwatir sirahe. Aduh, aku ceblok e. Ha iki sirahe iki lho. Awak semene kok sirahe meng cilik. Oh, raja ki sak anane. Atian pas wah ora kajen. Sirah kudu nyet-nyet. Lawang kula tulunge tanggep dunyet tunyet. Kowe ki ya sembrono kok lho. Wong ratu kok sirahe nggo dolanan. Wah, nganti lara. Om bilung ya tak neranyak ora. Abang aran ya nulungi kok ya nek ngono sesuk sak tak tulungi luwih lho. Masa bodoh. Ana ra tak tulungi sirahe lara njur. Abang maju perang kok tanpa nganggo dipikir demen sirahe bonyok. Ditimblis karo satriya. Oh, langsung ditimblis Gatut Kaca. Waduh, ae dadi memolo kae. Nek ora njur disuntikake. Nganti kaya kowe lah kena tetanus. Satriya jenenge opo? Kowe takon karo aku Gatut Kaca. Kowe ngaku sapa Prabu Bindiroso? Ha, kuwi wah jenenge ampuh. Bindiroso. Wis ora usah dijojo. Ngati-ati lho mungsuh Gatut Kaca. Ora wedi kok kon maju bareng wong amar. Adikku Gatut Kaca kecipuan mungsuh karo ratu iki. Iki sapa iki? Takon karo aku ontor, Dul. Karo Gatut Kaca apa nih? Iki kadange werdo. Manuto tak tugel kerubungan mau ngamarto rampung nyawam. Ojo melayu dekat hati gue. Gatut Kaca mungsuh karo aku ra menang. Nggih panjen kok nyawang saking katebian kok rondo lumayan. Antarjaya ora menang. Nggih. Ana satriya duwe banget kok. Oh, bapakne niku. Bapakne Gatut Kaca sing jenenge Werkudara. Werkudara? Nggih Werkudara. Ning sing luwes-luwes gawehane niku ya Gatut Kaca niku luwes. Teng perang teng dhuwur ya gelem. Perang teng daratan ya gelem, Antarja ya luwes. Teng jurun bumi kerengan ya wani, ning daratan ya wani. Nek Werkudara niki manggon maton gawehane. Ora iso sulan salin. Gedhiya niku ora ndo sekeng. Pisane ning nendang-nendang tok anger.
Ngoten nek kon ganti gawean yo nglokro ngono. Nggih pacane kaya togok niki lemuane kok isane ngegong-ngegong tok niku. Upama kon dembung ngoten terus diceceli didol. Kowe ku sing ora-ora. Ning tendangane sip perkudarane. Ngidak yo rasa, nendang yo banter angkaran yo piyai semono gedene. Ning karane luwesan cok blobol nek iso ling logo pikire iso banjur ngaten-ateni ngoten cok nyah-nyah-nyah-nya. Ha nek Antasena niku tak mendeles ning cara ndauti li. Apa-apa gemang nek gelem melu ning cok wegah duwiti ngono lho. Nek konangan tempiling wae Antasena iki cah edan ya jur. Werkudara iki nggih tak takoni kok monggo. Satru gagah jenengmu sapa? Takon karo aku Werkudara. Kowe Prabu Bindurasa ora gelem semingkir ngati anak topak rae mamahku bae kowe. Katon lereseng puspitorum satyuping sami rono amre pungas gandaning sekar gadung mangambar sepeng brinyo ampun ngantos dipun adang-adangi Kanjeng Diwaji ampun malih namung dumugi pejah senajan dados ndek pengamun namun badhe kula lampahi Yayi Prabu Bindirasa wonten parek dawuh boten wonten ginanipun panjenengan nglajengaken bidu to memangsa kalian poro kadang tuin putra-putra ngamarta lan kula kinten panjenengan boten badhe kelampah tumpang jayanipun menawi to tanding tiyasa mangsa kalian poro kadang kula so poro putra-putra Pandhawa iki dinten menika kula boten badhe manggahi dumateng Kanjeng Ratu Woro Durpadi wedal menika sampun kula parengaken nderek wonten ing praja Parangrejing menika yen badhe mangertos garwa ing Amarta
jagat Dewa Bathara. Panjenengan dalem Kanjeng Sinuwun marangaken kula tampi kanthi syukur kanthi manah kula mugi jawata tansah maringana pangayuman dumateng piyambak dalem. Yayi Prabu Bindiroso inggih. Kanjeng Ratu, kula nuwun wonten paring dawuh sinuwun. Wis to enggal tata-tata, iki sampun ngaten kiwala sampun cekap. Yayi Prabu menapa iki kelampah panjenenganipun badhe sesarengan kalian Yayi Wara Durpati. Kula kinten yen sesarengan badhe kadaluwarsa kerunden lampah. Prayoginipun kados pundi? Kanjeng Ratu badhe kula dawuhi manjing wonten ing Cupu Kencana. Murih rancaking lumaksana. I prayogi Kanjeng Ratu wis to manjing ana Cupu Kencana kene supaya banjur diboyong ana negara Parangrejing. Mung welingipun kakang sing ati-ati ngestokaken dawuh kula aturi munjuk atur dhateng ngersanipun Prabu Kalasareng. Iki yen to badhe kagem prameswari kula lila lair batos namung kemawon yen to badhe kagem sembrono tegesipun kangge dedulanan kula mboten rila lair batos. Kula kinten mboten namung badhe kangge sembrono lan mboten badhe merosotaken kelenggan dalem kan sinipun tetep badhe kagem prameswari ngos tanturaken nyepeng pangwaos minangka dados prameswari dalem Kanjeng Koko Prabu. Nyimanggaken Cupu Kencana kula tri ngampil menika sampun dipun lenggahi diajeng Wara Durpati. Wah, dai jagat Dewa Bathara. Sak jagat Rat Pramudita ora ana ratu kang lega donya lila ing pati. Keparang nyuwun pamit ingkang rayi wangsul wonten Parangrejing ngatos-atos yai. Parengake supaya nderek ana negara Parangrejing. Kengetipun ingkang putra kados sampun kelampah dipun boyong. Ingkang putra Kanjeng Ratu Wara Durpati. Lah syukur bejo sewu gambarake yen iku watak ing Nalendra utama. Wis tak parengi kundur kedaton. Malah manjing ana pamujan manengku marang jawata rina kelawan wengi muga tansah pinaring pepadhang. Inggih. Lan tunggu sak baline Janaka kepiye keterangane bisa nggawa kunarpane Bagong apa durung. Inggih dateng sendika lajeng Rama Penemban badhe tindak dateng pundi. Sawetara tak ubengane negara Ngamarta, mbok menawa mengkono rubeda. Aku sing bakal ngilangi rubeda ing nempuh marang para kawula. Matur sewu sembah nuwun sanget. Tata Jati Wisraya
cindung riwut bayu petro. Wisikan makulingan kurulir sangka kiri-kiri mawa sindung yen lumeku. Kala gumarang Ulatala wonten paring dawuh penembahan bejo kemayangan sinung ora kangelan laku jantraku lan pangobeting panemuku digugu karo wong Amarta. Noyan ayo Baskara titi mongso dino ki bakal kelakon lebur papan tanpa dadi mung saka penuwunku kabeh para wadya bala jem aja nganti kendhat gawe rusak marang praja Ngamarta. Inggi. Lalajeng saking ngersanipun Kanjeng Rama Panembahan. Malam iki gandeng kowe sipate buta gedene sak gunungan anakan. Ingkang mongko pinter ngajiman. Mlaku nuju ing kraton Drawati, Bathara Kresna aja nganti tekan negara Ngamarta cegaten dalan. Yen ketemu malah prayoga paten ana. Arjoko blablis lanak jejigan. Nyuwun pamit Panembahan sing ati-ati kecandhak Kresna Huntal Malang. Sang Gatut Kaca nampak si gerongan banju mantoro mulat mangandap tumingal prawadya bala Kurawa. Lanang ngger Gatut Kaca wonten paring dawuh Paman Sudewa saha Antasena. Ana apa Pak Cilik? Yen tak pikir-pikir ngenani bab negara Ngamarta dilenggahi dening Begawan Wacanadewa. Mungguing pangrasaku kok kaya bingung banget. Koko Prabu Punta Dewa ngiringake Kakang Mbok Wara Durpadi menggak kamurkane Kang Mas Werkudara Kang Sudya ngundurake marang Prabu Bindirasa. Satemah Kang Mas Werkudara banjur nglokro tekaning ndata Kakang Mbok Wara Durpadi dipasrake marang Prabu Bindirasa saiki diboyong marang negara Parangrejing. Aduh. Banjur ngenani bab tentreming negara aku mirengake pribadi. Toto tentrem negara nganggo sarana mateni ponokawan yen sing tuwa ya Kakang Semar yen sing enom Bagong. Kaya ngono iku mau nganti nglangut rasaning pamikirku inggih mongko ponokawan papat iku ora kena pisah salah sawiji.
Agi Kakang Semar sak anake nandang Cintoko nimbulake gegeblok kang ora bakal bisa nentremake negara apa meneh nganti ana Rajapati Bagong tumeka ing Lai. Wis saking serap rukukan gagasan mengko ndak ngombro-ombro. Jur murih prayogane saka penemumu kepiye ngono? Ya perkara wektu iki ora tuwur Durpati digawa karo sing jenenge Prabu nek mbindi rasa kemau wis dirilakake lahir batin awake dhewe rasa melu apa-apa banjur mungging kapercayanku yen pancen Jawata marangake iku dadi jodhone wa Prabu ana lantrane wa ratu kundur ngono. Ya mengko TKT yen pancen wa ratu wis ora iso kundur temenan ngladeni karo Prabu kala sereng ya TKT kadan mengko kepileh kuar mikirke wong Jepang ora njur kok njur wong Jepang ora penemuku mau kae kok dirungokake wong nek cocok nek ora ya ora apa-apa kok nek kowe iki seneng arek omong ya sembrono nek dong sembrono nek ora ngono karang aku ngrondo ora patek normal lajeng saking kersanipun paman kados pundi saiki aku bakal sowan marang Praja Dwarawati Gatotkaca karo Antarja lan Kakang Pati Andakawana tak paringake jaga negara lan tangsa ulatno sak laku jantrane Pendhita Ngamarta Prabegawan Wacana Dewa sendika paman Antasena anapa lek kowe melu karo kusuwan marang Praja Ndrawati tak derake. Sono maneka warna renggeng kencana retna prabandhira layu kumit sinrang pandre sing maruta Yeah.
lepeting tuwa jo srusu prasto kayu kaprapa puspito anjraing bumi ing peperangan Kraton Ngamarta sauntatira Prabu Bindirasa kadiraken ing ngabdi Kilurah Togogso Kilurah Mbilu wong agung Ngamarta manjing ing pamujan sawus nyonampi pengendikanipun ingkang Rama Sang Tapa Begawan Wacana Dewa kotapa kang tuwuh jroning penggalih Raden Sediwa Preso kawontraning Kraton Ngamarta ingin ketinggal nguto watosi sigra paring pengendikan marang para putra-putra tinanggenah pacak pabarisan angginaken kaprayitnan Raden Sediwa Raden Antasena arsa sowan marang Praja Ndwarawati Nrajang tepasing wana diwasa griting ancala pas wiyu dadi minggawukir sengkan-sengkan anut bambing kapereng lemamiring geger mengger arga gugur Wustu mengkeng pucang ukir surya uskaton manjing bantolo kawantaran yang jagat peteng dedet leliweran udan ingin ketinggal riris ingin ketinggal ricik-ricik ingriku animbulaken trenyuh kekesing penggali tumurun ing jurang tulisuk orang perjaten sang abagus kang kinari oboring saksono mungku melapi lidah pelawan tatit senajanto dalan kang rumpil kunco kecentrari beberundutan datan ginawi rosok kadereng daya-daya dumugi wonten ing Praja Ndwarawati. Sigek ingkang pinuju lumaksana nenggih kang pinuju lenggah wonten ing gampar kencana Kraton Ndwarawati. Wong agung Prabu Sri Bathara Kresna Kasebo ingkang putra saking Rai Raden Setyaki sumrambahing para wadyabala. Tatkala semana mulat pasih baning porwadya bulu yayah piniak priso ingkeng rayi Sediwa ingkeng wis minggas tinggil binatur keno sigro utusan ingkeng putra Raden Sembo kinen mapakaken pisuwani Raden Sediwa ginandeng astaniro sowan ngerso dalem ingkang sinu noto Ndwarawati
punika warnane ora ing kraton Dwarawati ya negara Dwaraka. Ing wis kondang dumugi mancanegari yen to negara iku minangka dadi panglebering Angkara Murka. Pangruwating laku Durjana. Satu moro satu mati. Jalmu ambek Angkara Murka manjing kraton ing Dwarawati lebur papan tanpa dadi. Nenggih kang pinuju tinangkil. Pocapo ingkang sinuwata Dwarawati. Ingkang kepareng jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Prabu Alimurti Sasra Sumpena, ya Prabu Padmanaba, ya Sang Danardana. Mengkraken para abdi bedaya ini saking ngampil upacara ing pasuwanan. Anenggi kang kepareng ayun. Ingkang putra ing pareng Garuda Raden Samba Wisnubrata. Ing rika semanten nderekaken ingkang paman Raden Dewa. Kawis para sumengko pengawak braja ndamar sasi. Ya ambeber kunca andheku marak sowan ngersa dalem ingkang raka Nata Dwarawati. Mengkeraken ingkang rayu Raden Setyaki. Menapa dene Rekyana Pati Udawa ingkang kinanggenah ngatur pasebaning para wadya bala. Sirep. Tanel kang samya sabawa. Sirep ing paseban kapiyarsa pangandikan sinuwun kepareng ngedaring sabawa.
kining utamaning nata. Perbuti bawa leksana liring kang bawa leksana mengkono kunggenya paring dono anggih ganjar saben dina niwang sukmana kang linuwih hong bawono langgeng sinunggi datan aurat ora sinangling wawasanipun kakang Dimas Sediwo ingkang marak sowan sawise prayoga piswani ora ana ngarsanipun kakang padha kanthi raharjo yayi nun kok tampi tangan kekalih pengendika dalem koko prabu ingkang rumentah dumateng rayi dalem nampi pangestu dalem koko prabu winantu ing karaharjan resambikala mboten sanes ingin rayi ngaturakan pabek ini mugi kunjuk ini nganda podo mawantu-wantu koko prabu iyo Dimas pun kakang tompo kanti bungah lumunturing pudio pangas towo pun kakang tampa nono dadka cancang puceng weni mes pos randuning badan mawahono bawa leksono Dimas bumiro talun iyo sombo ngonton paling dawuh Kanjeng Rama jening suruh inggal ngatur no pabek ini marang pepundeni uruh ingkang nembi sowan apa dini Dimas Setiaki semonugo kula nuwun ngestakaken dawuh koko prabu ingin putra ngaturaken pabekti wong ngersa paduka paman Bumira Talun iya ya nggir tak trima kanthi bungah pangestuku genti tampa nono katancang puceng weni rumesepo randuning badan ingin rayi ngaturaken sembah pabekti wong ngersanipun Kang Mas Sediwo Dimas Nggarba Ruci tak tompo kanthi bungah ingin ngabdi semantun di keparang aturakan sembah pabekti Raden iya kakang Udawa tak petelaki onong dodo kendelo podo-podo kulono noneri sawisi prayugo piswani ronong arsani pun kakang rikolo semau durungan tipurno pun kakang imbal wecono marang poro kadang sentono meduni poro kawulo animbulaki kageting pamikir pun kakang piaing poro wadiyo bolo Dimas Sediwo ingkang ngadep kanthi tanpa kanyono-nyono kena tak gambarake sigro pengawak brojo andamarsasi narpodo kamijil datan kendat ageman ora tumata mula tenggal matura ing kanthi prasaja apa diutus marang para kadang ing amarta apa ngemungna kersa sira pribadi Dimas nun sewu kalpatanipun ingkang rayi mugi pinaring agung samudra pasami awit ingkang rayi sowan ngarsa dalem koko prabu tanpa cecala langkung rumiyin iya.